Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, saderenge kula ucapaken minal aizin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin nggih. Nggih. Wilujeng dalu ugi Bapak Ibu Sohibul Hajah, ugi wilujeng dalu ugi kalian penggemar setia Ludruk Budi Wijaya. Nggih. Kula kalian konco-konco badhe ngaturaken pasugatan gening-gening manis campur sari. Sumangga Kang Mas paringi kasunyatan.
sunyatan nggih Mas nggih. Satu tenaga sunyatan. Nggih karempong. Nggih wilujeng dalu Mas Jono Pamungkas. Wilujeng dalu ning Menok Purwanto. Ah, jenengku mau diganti ya. Bu kapan dibacai pokoke lah iku ya tak curiku. Paling diceluk Mbak Pur ngono. Nggih ngaturaken jembar nuwun. Nggih Mas. Dumateng Bapak Sohibul Hajah panjenenganipun Bapak Muhammad sinten wae? Yusuf. Nggih hajatipun niki wau kitan nggih Mas nggih. Nggih. Nggih kula dongaaken mugi-mugi yugane menjadi anak yang soleh. Amin. Amin. Berbakti sama kedua orang tua. Amin. Nggih selamat menikmati bentuk baru juga. Bentuk baru. Amin. Amin. Maune kaya kucur saiki kaya uleg-uleg. Nggih, pokoke bengi aku rada enteng. Nggih. Murid-murid padha siap gepuk. Oh nggih. Pepek Mas. Ya iki sing dijaluk juragan ini ya. Aku juga pun nyantai ae. Nggih, siap. You know, masih suasana bulan 1 Syawal. 1 Syawal. Ngaturaken minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin untuk seluruh nggih padha-padha Budi Wijaya tanpa terkecuali. Nggih niki tanggapane sebelah desaku dhewe kok Mas. Wis hargane ngono ya rada isin sithik. Tapi piye maneh? Ya dhuwit mbek isin abot endi no? Apa duwike? Alhamdulillah. Nggih. Benjing nggih wonten malih Mas nggih. Nggih. Benjing ten pundi? Dan daerah Pandaan. Pasuruan. Loh ganti toh. Dalam ganti toh. Jadi dia napa? Winginane gak ngono terus. Nggih. Los acara jam besar musik. Nggih no, mboten kata-kata gini matur, mungkin mesakno sing sampun request. Nggih. Monggo dipunaturi panjenengan Bapak Muhammad YouTube. Nggih menawi niki Bapak ingkang kagungan hajat ngrasakaken alakan semonggo Bapak. Jane aku ki mang kepengin ro Bapak Yusuf iki sing endi to? Lah ibuke aku wis semerap iku mau pas buruh. Oh, dadah. Nggih asli ta iki men ta. THC. Nggih, dalu punika cek. Nggih. THC audio kerja bareng kali sound. Sound apa Mas? S1 audio. S1. Wis pokoke dulure wake THC iki. Nggih. Jadi Kang Mas tes. Nah, alhamdulillah. Ya pun mriki Bapak Yusuf. Monggo Bapak. Menawi ngersakaken lakon monggo. Ugi lek mboten enten niku enten Bapak Lurah kula. Nggih. Bapak Nur Wakit tuh. Aku ketok sampean. Nggih, untuk yang sampean gak nyawer rugi. Yang request lagu dari belakang sabar dulu, Bolo. Nggih. Wis pokoke hadir semua dari Balupanggang, Lambangan. Nggih, matur sembah nuwun. Alhamdulillah. Pokoke sabu selalu hadir. Pripun panjenengan Bapak Kepala Desa naik
Naik bang, tetep tak unggah no. Salah ketok aku. Bona bergerak no. Bergerak no. Yo Delimo kasih support. Kasih support. Yuk. Tere. Ayo support. Yo. Asik. Nah, ini jagatnya apa, Pak? Apa yang kayak disebut? Sembarang. Sembarang. Manut Manut Pak yo niki wau wis sore oleh request. Saking Lambangan yuk dikasih. Apa? Kelangan mati sun kelangan. Oh, kelangan. Kita ringkes pakai sembarang, yes. Kelangan sopo Alek iki. Langsung mau apal ya. Ngawar dhewe ancen kok. Kakek segel hujek. Ayo semoga Kang Mas. Yuk, Jalewong. Digoyang bareng-bareng lagi Budi Wijaya. Belelong. Juga ada Fortuna lagi. Harjaya Audio.
Kilangan. Minangkane pambututan pengen Bapak Kepala Desa kula gabung sekali Bayang Goprak Mas Alek Wijaya. Nggih. Nggih, wonten ingkang nyuwun dari atas. Pun mboten enten Mas. Nggih, mboten enten. Monggo. Nggih. Dipun aturi tulangi napa? Kula paringi lagu terbaru lagi nggih. Nggih, siap. Paringi umpama. Umpama seandainya. Kok terbaru maneh? Enek neh. Apa nih? Aku dikon stage. Tombok kangen Mas. Saiki umpama tombok kangen ngono.
kowe nyanyi wong liya nganti wis kanjong tresno kowe milih tresno liya enake iku mang ceklek. Tembak kangen. Aku menenge. Oh. Kayak tembak kemecer. Tembak kangen. Yo. Wong pusat minta Kau menenge John. Oh siap. Siap. Ayo. Sumilire angin tansah duduk kalbu rasa kang tak ompet agawe lara dodoku lewat tembak kangen uga bisa dadi tombo kangen iki wujud kesok. Apa pancen sliramu wis ora krasa lewat tembak kangen aku titip salam apa pancen
muga bisa dadi tombo iki pedang goyong katresna udan krimis ra uwes banyu kanto mekas dadi saksi njonku nangis wong sing tak tresnani tekor ninggalake aku ingsun uripku yen ora ana siramu satutu kalbu rasa kang tak empet agawe lara dadaku lewat kangen uga bisa dadi tombo iki dan gunung dina wengi bakangan aku tetetres apa pancen siramu wis ora krasa lewat bakangan aku tetes salam apa pancen siramu ora bisa ilang apa lali apa pancen wis ra mesti aku mung tansah setia ngenteni balike endah manis es temu lewat tembang kangen katresnane tembang kangen Bang kangen kumang wis tak sengidakno sik metu ae ini ngacarane tasik kata nggih Mas niki wonten syarat Mas monggo spesial buat Mas Panjul Mojokerto Wilujeng Dalu Mas nggih nggih sing disuwun lali janjine nggih niku namung lagu ya Mas nggih juga neng Ika Rempong nggih yang diminta pria idaman oh selalu penggemar setia Segudo Bancang Sidoarjo nggih ya tinggal dua lagu oke nggih yang mana dulu lali janjine terus niku mau pria idaman nggih mangke wonten bintang tamu nggih tetap siap. tak kasih yang spesial bintang tamu ini spesial pemain sirkus ini spesial 2 telur bocoran teko orang bisa yuk monggo lali janjine Dina
Apakah janjane kowe ning di kelelakan hatiku sujud karo wanita ning ngono Purwanto lali janji mahal banget lali. nggih monggo Nggih, semoga. yuk terakhir mangke wonten bintang tamu nih masalahe ning Ika Repo Ika Repo. pria idamanmu Iki lho. Digoyang kembali bersama Budi Wijaya. Angga hei.
ya idaman ning Ika Rempong. Ika Rempong nggih. Yo Ning. Kita tampilnya bintang tamu. Nggih. Monggo Kang Mas. Bintang tamu yang satu ini. Sugeng dalu, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya napa kabarnya semuanya baik? Alhamdulillahirabbil alamin. Saya Niken Salindri bahagia bisa hadir di sini malam hari ini ya. Ceritane wayang Jawi Rahwana Raja arane gawe geger nyolong sinta anoman cacut wis dadi awu kobong tak bokong bokonge sapa bokonge bencong bokong bencong sing kedede ya Allah Budi Wijaya monggo ayo Budi Wijaya
Ayo sing duwe gawe nyawer Pak. 5.000 mlebu susu. Ceritane ayah Ramayana ing negara Ngalengkadiraja Ratu Buta Rawana Raja gawe gagal. Oh repet pentilku Anoman si gede putih Soan kamar Senda dicamle Setan tadi Ane Anoman Ora wedi gede nangis gara-gara Saya minta tepuk tangannya mana semuanya? Sudah puasa apa belum? Belum. Aku ayu ta elek. Elek. Ora paten ngomong elek. Wis beraikat magrib jare elek. Suwe-suwe ayu. Yang sebelah sini sudah puasa apa belum? Belum. Mau dikasih lagu apa lagi? Apa? Tambal ban. Peren kono peren tambal ban. Napa? Nambal katok, kene sampe tak lorot. Tak susoni gumo men. Yang minta lagu apa tuh? Wah, ya awas lenganku tuwek iki. Enak mulai anyang-anyangan iki. Lagu apa sih, Mbak? Mata nih. Kok mata nih sih ya? Oh nggih, kuda lumping ah. Oh mlakune ngono kate nggo banci ku lho ya. Ya mulai anyang-anyangan pean. Masukane juragan empang. Masih lawas anyar aku. Yuk monggo. Allahu Akbar. Budi Wijaya. Asik. Bapak aku turun saweren ya, Pak. Aku turun saweren ya. Yo, malik.
harus saya gak ikhlas iki. Sing kono. Rasa seneng son ora kejagat duwe kemenan macam sampean rep di perhitungan nyukai sehat dan disempang yo ojo ono gemuke betilku gobrai kantor sembah nuwun terima kasih telepon nonton ayo siap-siap kecakan udah kemononan macam sampean pakai tonan di perhitungan aku baik sewakan pendekat. Terima kasih Mas Didi. Atur sebangun satu anak si nyawen moyone banter. Perhitungan lupai sewa kamar oh ya kayak semodon Awas kecantol. angkrik manukku kecantol rek los pokoknya. Bapak yang sudah nyawer tak doakan ngoyonya banter ya. Rezekinya lancar. Amin. Semoga hidup terus. Amin. Ya iki mau spesial 2 telur. 2 telur. Lagunya apa malih Pak? Kano tisu. Tisu poma sempak-sempak muka apa gini? Ya wes saya tambal ban. Ya tambal ban. Ya Allah ngusian luar biasa tak Tuhan ndek kene kabeh seger waras. Rezekine lancar. Panjang umur. Amin. Amin. Sing duwe mekar ndang mingkup. Loh. Mangga Budi Wijaya. Karena habis ini saya harus pindah ke Tretes ya. Lapor ono. Open BO. Yang di belakang nggak boleh tahu ya. Loh kok mandek kayak tak susoni gumo kan rek. Bersama seksi dancernya Budi Wijaya.
Terima kasih. Tambal ban. Makasih. Nggih. Iki lek nyelundek apa Mbak apa Mas? Spesial 2 telur, Mas. Wis pokoke dari menika spektakuler banget. Nggih. Tamune wis mengguncangkan dunia. Leret.